Bapak Ibu lan para kadang kinasih, Allah menika estu maha tresna. Lan katresnan dalam Gusti Allah menika ketingal sanget wonten ing Sang Kristus Gusti Yesus. Salah setunggalipun lumantar Ibu Maria ingkang kita pestakaken ing dinten menika, pesta wiyosanipun Ibu Maria. Kados pundi Ibu Maria dipun cawisaken Gusti Allah supados babar putra kakung lan dados lantaran manjalmanipun Sang Putra wonten ing tengah-tengah kita. Lan boten namung lumantar Ibu Maria, nanging langkung-langkung ugi lumantar Gusti Yesus Kristus. Katresnan dalem Allah menika mawujud wonten ing tengah-tengah kita. Injih lumantar sabdo-sabdo dalem, injih lumantar pakaryan-pakaryan dalem, lan gesangipun Gusti Yesus Kristus. Ing dinten menika kula mboten badhe migunakaken waosan mirunggan saking pesta wiyosanipun Ibu Maria, ananging kula migunakaken waosan saking misa padinan. Kados pundi Gusti Yesus anggenipun badhe milih para rasul menika lumantar lan anganti sembayangan sedalu natas. Kula panjenengan pirsa nggih, para rasul menika dados cikal bakaling pasamuan. Mila anggenipun Gusti Yesus badhe miwiti pasamuan suci dikanteni sembayang sedalu natas. Menika lak tentu luar biasa kados pundi Gusti Yesus estu tresna sanget dumateng pasamuan suci saengga anggenipun miwiti menika dikanteni sembahyang. Kados kula panjenengan nggih lan para leluhur, yen wonten perkawis-perkawis ingkang mirunggan, wonten babab sing wigati menika mesti dikanteni wilujengan genduren utawa rakitung sithik damel sajen. Nah menika trep sanget kalian menapa ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus. Mila monggo kita pirengaken rumiyin sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 6 ayat 12 ngantos dumugi 19. Nalika semana Gusti Yesus tindak minggah gunung perlu sembayang, lan sawengi natas anggene sembayang marang Allah. Bareng wis esuk para murid padha ditimbali, lan 12 sing pinilih lan sinebut rasul, yaiku Simon sing oleh paraban Petrus, sarta Andreas sedulure, Yakobus lan Yohanes, Filipus lan Bartolomeus, Matius lan Thomas, Yakobus Alpeus lan Simon sing karan Mempeng, Yudas sedulure Yakobus, lan Yudas Iskariot sing nyidrani Gusti. Gusti nuli medhak saka ing gunung lan kendel ana ing papan sing bawera. Para murid lan umat akeh saka Yudea lan Yerusalem apa dene saka pasisir Tirus lan Sidon padha teka perlu ngrungokake piwulang dalem sarta nyuwun warasing lelarane, lan sing padha kaganggu gawe roh ala padha pinaringan waras. Mula kabeh kepengin gepok Gusti awit ana daya sing mijil saka panjenengane, lan kabeh padha pinaringan waras. Rahayu wong kang uripe selaras karo sabda dalem, lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Sabdo dalem iku dalan kasunyatan lan urip. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, Gusti Yesus sawengi natas anggone sembayang marang Gusti Allah saderengipun milih rasul 12. Tumrap kita menika luar biasa nggih,
Gusti Yesus sembahyang sewengi natas bayangke Bapak Ibu para kadang kinasih awake dhewe sembahyang sak jam keporo ya wis klisak-klisik nggih. Nggih mboten. Yen misa ing mangsa biasa sadaringipun pandemi menika lak sak jam ngono wis rasane suwi banget. Menapa malih khotbah Rama jelai. Wah rasane tambah suwi banget. Ning Gusti Yesus sewengi natas. Dadi saka jam 6 sore ngasih jam 6 esok sewengi natas sembahyang. Nah menika saged kangge tulodo kula panjenengan kados pundi awake dhewe kuwi ya kerasan yen sembahyang. Aja ngasih awake dhewe sembahyang ki mung ana ing lambi. Dremimil ning ora tau ngrasake sembayangane awake dhewe. Utawa sembayang ki mung kewajiban. Umpamane ana lonceng jam 6, jam 12, jam 6 sore terus sembayang. Ning ora tau dirasake kepara ya sok-sok malah dadi beban. Mergone urung kerasan anggone sembayang. Durung bisa ngrasakake sembayang kuwi nyenengke, dadi terus kepengin sansaya suwe anggone sembayang. Ning nek pas duweni kasusahan, duweni masalah sing abot, wah, le sembayang tenanan nggih, kepara ya dremimil nganti pirang-pirang jam. Mergo duwe masalah, mergo duwe butuh. Mila kados pundi kula panjenengan sansaya saged bangun kebiasaan sembahyang sing nyenengke. Kebiasaan sembahyang sing agawe kerasan awake dhewe iso sembahyang sing suwe. Sembahyang sing sak cukupe. Mirungganipun misa menika nggih wiwit awal nganti rampung kuwi iso fokus, iso konsentrasi. Ora klisikan, ora pikirane nang dindi lan sak piterute. Fokus. Nah, sembahyang menika lak istilah ingkang sae miturut kula daripada berdoa nggih. Berdoa kuwi ra ana tegese. Ning nek sembahyang menika lak tegese cetha. Sembah karo yang. Sembah kuwi cetha awake dhewe kaajak nyembah yang menika lak mratelakake keberadaan supranatural. Injih menika Allah. Yen wonten ing tradisi para leluhur yang menika saged mratelakake dewa-dewi sing ana ing kahyangan. Kahyangan menika papane para dewa-dewi. Nah menika sami kalian swarga. Janipun nggih kahyangan menika swarga. Nah, istilah sembahyang menika sampun mratelakake kados pundi awake dhewe mbangun urip ana ing ngarsane Gusti Allah menika dados abdi nyembah Gusti sembahyang. Mila yen awakipun sembahyang sakjatosipun kula panjenengan kaajak supados sansaya saged mbangun posisi awake dhewe iki dadi abdining Allah. Dados yen awakipun piyambak sansaya sregep sembahyang, awakipun piyambak ugi lajeng sansaya saged dados abdi-abdi ingkang sae, ingkang taat dumateng Gusti Allah. Ampun ngantos yen sembahyang awake dhewe malah dadi alae, dadi gustine. Duh Gusti, kawula nyuwun supados kawula pinaringan rejeki ingkang cekap. Yen boten kula mesti mangke boten saged tindak gereja. Gusti, yen Gusti maringi kula sehat, kula badhe sregep tindak gereja. Gusti, yen usaha kula lancar, kula mesti badhe pisungsung ingkang kathah. Nah, kadangkala kados-kados abdi ning le sembahyang karo ancaman
nggih, karo syarat yen Gusti nyembadani aku bakal ngene, bakal ngono, bakal ngono. Berarti yen Gusti ora nyembadani, aku ra salah yen aku ra tumindak ngono, ngono utawa ngene. Nggih leres mboten? Nah, yen awake dhewe sembayang, awake dhewe kudu tetep sadar lan sansaya mujudaken diri dados abdi. Dados abdi ingkang sae ing ngarsa dalem Gusti. Nah, mugi-mugi kanthi tuladhanipun Ibu Maria ingkang kita pestakaken wiyosanipun dinten menika, awake dhewe dadi abdi-abdi ingkang estu nindakaken sabdo-sabdo dalem Gusti. Saengga kula panjenengan kados Ibu Maria, dados lantaran kawilujengan, dados lantaran miyosipun Sang Kristus ana ing alam donya. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.